Hadrati jamil muslimin muslimat mukminin mukminatil ahya min khuful amat khususan tiyang sepah kula panjenengan sedaya ingkang sampun sumare. Ya ghafar ighfir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum waj'al qabrahum rawdatan min riyadhil jinan wa la taj'al qabrahum khufratan min khufarin niran wa la hadrati jami' azwajina wa ladina wa dhurriyyatina wa jama'atina wal hadirin bi barakati hadil mujalasah yasir umurana wa umurahum min umuri dunya wal akhirah sahalallahu taruqana lina li maqasidana min maqasidid dunya wal akhirah ya salam salimna min dhaiqid dunya wa dhaiqi yaumil qiyamah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin ya mujibah syahidin. Bismillahirrahmanirrahim. Warawa lan riwayataken Audun Halim alih. Tabrani niki Imam Tabrani sing riwayataken. Warawal ngriwayataken sapa Tabrani yu Imam Tabrani laisa yatahassaru ahlul jannah illa ala sa'atin marrat ila akhirih. Laisa ora ana apa kelakuan iku yatahassaru nelongso. Sapa sing nelongso ahlul jannati ahli swarga illa ala sa'atin angin ing atase sak mangsa atau sak jam marrat kang liwat apa saah bihim kelawan ahlul jannah walam yazkuru hal ora eling sapa ahlul jannah Allah Ta'ala fiha dalam saat. Dipun riwayataken Imam Tabrani bilih ahli swarga niku suatu saat niki neluwangsa banget dalam waktu tertentu niki sami neluwangsa krana terlewati mboten zikir marang Gusti Allah. Jadi lali zikir nonton niku wis merwangsane saestu. Wa rawa aidan lan ngriwayataken sapa Tabrani aidan halimale. Man lam yadhkurillah faqad bari'a minal iman. Utahi sapa wong iku lam yadhkur ora eling sapa man Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala faqad bari'a mongko teman-teman lebaran sapa man minal iman saking iman. Model-model ngeten iki bagi wong-wong sing memang bener-bener sampun cedhek marang Gusti Allah. Lah awake dhewe niki dalam 24 jam mawon elinge wis iso salat ngoten wis apik banget. Jadi zikir marang Gusti Allah fi halis shalah ini wis apik banget. Tapi wong-wong sing paling cedhek marang Gusti Allah jangankan kok sak jam wong satu nafas satu detik mawon lah iku kok lali kalau Gusti Allah lah iki wis bahaya. Niku menurut tingkat kecedhekane marang Gusti Allah. Tapi kita niki wong sing awam ngeten niki nggih awake dhewe imut waktu-waktu salat niki pun apik sanget, pun banget spesiali pun. Napa malah ditambah kados ngaten-ngaten niki. Sebab kan zikrullah eling marang Gusti Allah niku kan tidak hanya membaca Al-Qur'an, mboten istighfar, mboten cuma maca sholawat dan lintu-lintunipun. Apapun yang mengingatkan kita kepada Allah itu jenenge zikir marang Gusti Allah. Bahkan awake dhewe muamalah teng pasar kok ngangge model muamalah Islam, model jual beli Islam itu jenenge awake dhewe nggih zikir marang Gusti Allah. Dadi layan hasiru fit tasbih wal istighfar ila akhirih mboten cuma tertentu hanya zikir la ilaha illallah utawa istighfar sholawat mboten. Apapun sebuah aktivitas kok di situ mengingatkan kepada Allah, mengingatkan menjalankan rukun-rukun yang ada dalam Al-Qur'an, hadis atau dalam fiqhiyah, hukum fikih itu jenenge imut marang Gusti Allah. Lho tani awake dhewe iso alat untuk mengingat kepada Allah. Kalau pertanian kita ini bagus dan sesuai prosedur pertanian.
Nggih ngoten niku. Mung secara garis besar nggih wau. Pokoke aktivitas donya niku kok awake dhewe iso ngiring ing dalem ya kedekatan kita kepada Allah iku jenenge awake dhewe ku imut marang Gusti Allah. Warawalan ngriwayataken sapa Tabrani aidon halim malih. Masalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi lam yadhkuru masalal hayyi wal mayyiti. Masalunge. Masalul ladzi utawi gambarane wong yadhkuru kang eling sapa aladzi rabbahu ing pangerane aladzi waladzi lan wong lam yadhkuru kang ora eling sapa ladzi iku mislal hayyi ngumpamani wong kang urip wal mayyit lan wong kang mati. Iki mboten bandingane, aja dibanding-bandingne. Dadi gambarane wong sing imut marang Gusti Allah kali wong sing ora imut marang Gusti Allah iku padha karo gambarane wong urip karo wong mati. Ya ora iso dibandingne wong urip karo mati. Jauh sekali. Milane wong niku lek zikir marang Gusti Allah, lha iku nggih wau ibaratipun awake dhewe niki berkembang. Tapi lek mboten emut marang Gusti Allah berarti kita niki mandek di tempat. Yuswa tetap berjalan. Jadi kita niki kaya-kaya ya wau kaya-kaya mati kal mayit. Tapi ya mangan ya ngombe, kan repot. Maknanipun uripe ora bermakna. Ora diitung. Ya piye kancane salat, kancane ngaji, kancane napa lho dheke mboten. Berarti kan ngentekne umur tok. Warawalan ngriwayataken sapa Tabrani aidon halim malih yaqulu ing riwayat yaqulu. Dawuh sapa Allah taala ya bena Adam. Hei anak Adam innaka temen setuni sira iku idza zakartani nalikane emut sapa sira ingsun atau eling sira ingsun sakartani mongko syukur sira ingsun. Dadi wong niku ketika emut marang Gusti Allah berarti ya mensyukuri atas nikmat Allah. Wa idza nasaitani lan nalikane wa idza nasitani lan nalikane lali sira ing ingsun kafartani mongko ngufuri sira ing ingsun. Kalau kita lupa kepada Allah itu padha karo mengkufuri nikmat-nikmat Allah. Dalam arti niki kufur niki bermakna ya kufur nikmat, mengkufuri nikmat Allah mboten mengkufuri Allah mboten. Beda lek kita mengkufuri Allah, tidak percaya adanya Allah dan lain sebagainya niki kembalinya akan ke neraka abadan abadin wa darodairin. Tapi lek mengkufuri nikmat-nikmat Allah atau kita bermaksiat, maksiat itu jenengan mboten mensyukuri nikmat Allah toh. Termasuk awake dhewe ngaji ngeten iki mensyukuri nikmat Allah. Karena Allah kan pada dasaripun iki kenapa awake dhewe urung disedani kali Allah, urung dipundhut marang Gusti Allah. Itu sebenarnya memberi kesempatan kepada kita untuk selalu mendekat kepada Allah. Getuni sedaya dosa ben gelem taubat. Iku sakjane ngoten. Jadi nafas yang kita miliki saat ini diberi kesempatan isik diweki nyawa ngeten iki tujuane Allah ben sadar awake dhewe atas kekeliruan-kekeliruan yang setelah kita lakukan. Sakjane ngoten memberi kesempatan kita untuk bertaubat terus membenahi yang lebih bagus kan ngoten. Mong intinipun awake dhewe lek diparingi nikmat sehat berarti ya harus kita giring anggota badan kita atau lisan kita, qauliyah kita, fi'liyah kita ke jalan yang Allah ridhoni. Kados taklim ngeten iki, kados ngaji sareng-sareng ngeten iki termasuk menjumlati syukur ala nikmatillah. Bahkan wong sing gelem ngaji iki estu teramat sangat istimewa.
Karena nopo malaikat-malaikat niki sami nyuwunaken ngapura sampai iwak-iwak sing teng segara niki andil membacakan istighfar kepada kita. Kronten memang hayatuddin niki bit ta'allum niki. Ya. Hidupnya agama pada diri kita, kepada masyarakat kita niki kalau enek ngaji. Lah mboten enten ngaji. Wis ruwet sedaya. Mulane sepanjang di sebuah desa atau di sebuah napa perkampungan niku lek tasih enten ngaji niki harusnya ya tetap ada. Harusnya tetap ada. Dan mesti ya nek sing ngikuti, walaupun itu hanya sebagian. Wis memang kondang kaloko lek akhir-akhir kados mekaten niki wong ngaji niki kurang katakanlah ya rada ketinggalan ngoten jarene wong-wong sing ngoten niku, tapi menurut Allah niku justru sebuah kemajuan ngoten. Dadi melihatnya pandangan kita kali agama niku beda. Ngaji niki kaya-kaya wis ndak patek perlu ra patek ngoten. Iku menurut kacamata ahli dunya. Tapi ahli akhirat lah niki utawa malaikat-malaikat yang ada di langit lah iki justru sangat bangga kalau ada orang yang thalabil ilmi kados mekaten iki. Qalu padha dawuh ulama, wa hadzal nisyanu utawi ikilah lali iku yutlaku den ucapaken apa nisyan ala nisyani ghaflatil jani ing atase laline bodho bilai kelawan Allah. Wal isyraki lan nyekutuaken bihi kelawan Allah. Makna saking lali niki mboten kok napa-napa. Hanya kita niki ngejarne awake dhewe dalam sebuah kebodohan tentang Allah iku jenenge awake dhewe ku lali. Jadi nek sing nafsiri ngeten niki teng mriki. Dadi lali maksudnya lali karo Allah niki kita niki selalu ngejarne awake dhewe dalam sebuah kebodohan. Wonten menika ngaji ngeten niki Ihyauddin termasuk ngurip-ngurip agamane Allah. Di samping niku menghilangkan sebuah kebodohan. Juga syiar sing ketok banget niki nggih kados ngeten niki. Ganjarannya agung sanget. Mung sithik ingkang saged nglampahi. Sekedhik sanget krana barang aji niku wis biasa. Penggemar niki sithik. Mung itu menunjukkan bahwa kita niki ada di naungan welase Allah, hidayah Allah, taufike Allah. Penak mawon ngoten niku. Dados anggen kita selalu datang di majelis-majelis yang diridhai Allah, ini menunjukkan betapa Allah niku ngerangkul panjenengan, Allah niki welas banget dumateng panjenengan, Allah niku ngupeni panjenengan. Iku wis bukti nyata, ngoten mawon. Lek pun diupeni Allah, pun ditaufiki Allah, hidayah Allah turun kepada kita. Lah senajan kita niki dicibir, senajan kita niki dielek-elek, yo mboten masalah kok. Iku lain halnya. Sementing kita tetap ngaji, waya salat ya salat, waya darus ya darus. Syukur-syukur lah iso teng keramaian, kaya teng masjid, mushola dan lain sebagainya. Jadi kita menghidupkan Al-Qur'an niki tingkat-tingkat. Ono kalane fi nafsi dalam awak dhewe, berarti nek omah awake dhewe maca Qur'an. Awake dhewe sing abot nek omah, godaane lebih banyak, maka kita golek hawa sing lebih mendukung kaya teng langgar. Ngoten carane niku mensiasati males awak niku ngoten niku. Aja dituruti. Kalau kita tidak mampu ngaji nek omah iki ya metu bareng-bareng karo jamaah. Sebab fil jamaah niki wonten rahmati Allah. Ada keentengan ya mengusir nafsu kemalasan itu. Itu termasuk rahmati Allah. Mulane majelis zikir-zikir ngeten niki dikrungkepi kalih rahmati Allah. Jenenge dikrungkepi niki senajan awake dhewe niki wong awam kados ngeten niki tapi dikrungkepi rahmati Allah, welase Allah. Iki sing nek donya. Nggih. Dereng teng mriku. Lek teng mriku baru ketok. Jadi orang-orang yang menyempatkan diri, memaksakan diri ngaji, zikiran, sholawatan, lan niki badhe ketok sanget. Tinggal mereka-mereka nek donya sing ora patek ngoten niku terus naik getune ra umum bisa. Nah kita niki sing saiki kangelan ngeten niki nggih tetep
panene teng mriku binjang. Wa ala nisani ghaflatil radhi lan ing atase lali mengu anillahi taala saking Allah taala wa tariqi lan dalane Allah. Juga ada yang mengartikan lali marang Gusti Allah niki awake dhewe lali sehingga kita niki sering bermaksiat kepada atau mengu sangka perintah Allah jadi maknane maksiat. Mengu sangka dalane Allah. Dalane Allah, dalane masjid iki kene ora tau salat umpamane. Iku jenenge ya nyimpang saking dalane Allah. Dalane Allah la asar ya kon salat, la maghrib kon salat, nisa kon salat. Lah dhewe kok mboten salat berarti nyimpang saka dalane Gusti Allah. Mengkufuri kesehatan yang diberikan Allah. Ngoten niku. Iku jenenge ghaflatil irad krana wae dilali sehingga kita niki sering nerjang ya perintah Allah utawa nglakoni larangane Gusti Allah. Padha-padha nerjange niku. Dadi kita nglampahi perintah niki nggih sebuah anjuran yang sing harus. Karena kewajibane nggih niku asal. Kewajibannya asal, adapun sunah-sunah itu adalah pepaes mawon. Ibaratipun cara wong mangan niku fardu iku ya enek sego, ngoten mawon. Dene jangan lawuh iwak, lha iku jenenge sunah. Milane awake dhewe butuh kesunahan. Butuh kesunahan. Kalaupun fardu-fardune Allah niki mewajibkan selamat, ngoten napa? Lek sunah iki mewajibkan bejo. Ngoten. Dadi lek fardu-fardune Allah niki mewajibkan slamete awake dhewe, mung posisine sunah iku nggare awake dhewe bejo. Ngoten. Slamet tur ya bejo. Iku sunah. Nah sunah niki balike teng awake dhewe. Nggih. Balike teng awake dhewe. Wakilahuma lan utawi karone ghaflah lil jahli lan ghaflah lil i'rad anillah iki padha-padha iku mazmum den wada dicela sama-sama ndak apik sama-sama diwada atau dicela kalih agung. Wa yang riwayataken sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi idza marartu miriyadil jannah farta'u. Idza marartu menalikane liwatan sira biriyadil jannati kelawan pertamanane swarga farta'u mongko padha mangono sira. Imam Tirmidzi niki dawuhaken diriwayataken tentu niku bersumber kali Kanjeng Nabi. Nate dawuh niku idza marartum biriyadil jannah farta'u. Lae sampeyan kabeh iku liwatan mok pertamanane swarga, mongko awakmu ya nimbrunga teng mriku, mongko meloko jagongan teng mriku. Dadi riyadul jannah niki teng donya niki pun wonten. Riyadul jannah pertamanan saking pertamanan swarga niki pun wonten. Qalu padha dawuh sapa sahabat, ya Rasulullah iduh utusane Allah. Wa malani wa apa riyadul jannati utawi riyadil jannah. Lah Gusti, Kanjeng Nabi duh Kanjeng Nabi, napa niku riyadil jannah? Pertamanan ning sing pertamanan saking swarga niku napa? Kala dawuh Kanjeng Nabi, halaqatu dzikri yaiku perkumpulan zikir marang Gusti Allah. Jadi majelis-majelis yang mengimutkan kita, ngingataken kita kepada Allah, lah iku diarani riyadil jannah. Awake dhewe ngenekno perkumpulan tahlilan, manakipan, burdahan iku jenenge raudhatun min riyadil jannah sing teng donya. Lek awake dhewe model cethuk ngono kuwi lho. Lah awake dhewe kon angon, maknane ya kon nimbrung, kon melok teng mriku. Kados ngeten iki kita niki termasuk farta'u. Awake dhewe iku berarti ya ngeten iki, ya awake dhewe niki nimbrung sami nimbrung teng kados ngeten nggih halaqatu dzikri jenenge. Riyadil jannah niki termasuk pertamanan saking pertamananipun swarga.
Warawalan ngriwayataken sapa Tirmidzi anggon halimane. Man sholat subha fi jama'atin utahi sapa wonge iku salat sapa man asubha ing salat subuh fi jama'atin dalam jamaah summa qa'ada mongko nuli lungguh sapa man yazkuru kale zikir sapa man Allah taala ing Allah taala hatta tatlu sehingga metu apa syamsu srengenge summa sholat mongko nuli salat sapa man rakaat ing 2 rakaat berarti duhanan kanat mongko ana apa salat lahu kediman iku ka ajri hajatin kaya ganjarane haji wa umratin lan umrah tamatin hale sampurna wingi teng saat ngaos subuh nggih wonten iki dadi sinten kemawon kok gelem salat niki bahasane kan imut marang Gusti Allah to zikir marang Gusti Allah la taghfur an dzikrillah sinten kemawon kok gelem salat subuh tur yo jamaah niki salat subuh tur yo jamaah niki fi jamaatin anamung sumako ada wong kuwi menglingguh zikir marang Gusti Allah sampai methek srengenge berarti bar subuhan awake dhewe tetep lungguh nek masjid sampai methek srengenge terus ditambahi salat malih 2 rakaat karena telahu ka ajri hajatin wa umratin tamatin mongko wong kuwi mau oleh ganjaran kaya ganjarane wong haji lan umrah sing sempurna. Hajjin wa umratin sing sempurna iku garis miring hajine mabrur. Haji mabrur. Nggih. Ragate mboten atusan, ribu, mboten jutaan. Tapi cukup hanya 1 jam ndak sampai. Bar subuh awake zikiran mbok maca Quran, mbok selawatan, mbok napa kemawon pokok imut marang Gusti Allah sampai mlethake srengenge ditambahi salat 2 rakaat. Iku awake dhewe padha oleh ganjarane wong sing haji. Tamatin haji mabrur. Ning kita angen-angen mawon. Nggih, haji mabrur niku kan laisal jaza ilal jannah. Iku wis gambang kaloka bahwa pembalasan wong haji mabrur itu tidak ada lain kecuali swarga. Nah, awake dhewe ya oleh ganjaran kados mekaten berarti kan nggih saged. Lah model ngeten-ngeten iki lho sing kudune kita praktekne sesekali dalam seumur hidup. Sesekali hanya 1 kali pun untuk mempraktekkan ilmu sing kita dapat ngeten iki mbuh wayahe kapan. Niku perlu. Fi jamaat ini mboten mesti teng masjid lho nuwun sewu. Mboten mesti teng masjid lho. Ana kalane teng musala. Ana kalane ya teng griya. Tapi idza utlika jamaah niki mesti di keramaian, minimal ya musala. Mung yang mendekati, lah niki teng masjid niki, cara gampangane ngoten. Fil masjid jajal. Nggih. Sing teng griya niki biasane teng masjid yo njajal lah suatu saat minimal ya karo diniati es ngamalne ilmu ngoten. Dadi bar subuh linggo sampai tulil fajri tuluil syamsi terus suma sholarok ata ini. Dan niku awake dhewe padha karo oleh ganjarane wong haji. Ngabot sepanjang hidup awake dhewe urung tahu. Ya krana wong ganjarane abot to. Bagi wong sugih luwih enteng haji lho karo linggone masjid kuwi mang. Lho, tapi awake dhewe sing ra duwe dhuwit iku lho. Sing ra duwe dhuwit urung duwe dhuwit ngeten iki praktek kaya ngono kuwi ya kudune ya iso. Wong hanya 1 jam ndak enek. Ora kelangan napa-napa. Nggih. Jadi setiap amal model amal apa mawon iku mesti makbul. Tapi khusus bab haji iku mabrur. Beda kan. Nggih. Dadi lek selain haji ibadah iku makbul wa ghair makbul. Tapi lek khusus bab haji iki ora makbul, tapi mabrur. Khusus niki memang khusus, wong ganjarane ya khusus, balasane ya khusus.
Balasanipun nggih khusus. Warawa al-Bazzaru zakirullahi utawi wong kang imut marang Gusti Allah. Fil ghafilina ing dalem golongane wong kang lali iku bimangzilati sabiri kelan ngenggon-ngenggoni panggonane wong kang sabar fil farina ing dalem nggon melayu saking perang. Enten golongane wong kang melayu saking perang. Melayu saka perang iku amat sangat jelek loh. Tapi wong posisine wong sing imut marang Gusti Allah ya niku bimang zilati sabir fil farin. Melane perang kaya ngopo lah niku ya bertahan sabar menghadapi musuh hal niku hebat banget. Tapi lah wong Melayu jenenge pengecut. Nah itu tidak ada komus di dalam sahabat. Sahabat itu tetap maju. Ora ana carane melayu sange perang ngono kuwi ora enak. Sebab mati itu sebuah dambaan. Mengorbankan nyawa itu lek zaman Kanjeng Nabi ya krana demene karo Kanjeng Nabi karo agama Islam wis mantep madhep tenanan. Mongko nyawa itu disetorno ngono wae. Cita-citane mati syahid itu akeh. Lah wae dhewe lek saiki cita-cita mati syahid itu ya harus. Sebab ana sing dawuhaken ngeten iki lho, thalabul ilmi niki ya termasuk sabilillah. Kita menyebarkan agama Islam itu termasuk sabilillah. Nggih. Kita ngaji. Baik iku sing muni utawa sing ngrungokno iku padha. Nggih, sami. Sama-sama diridhai Gusti Allah. Warawa aidon ma marra ora liwatan maming komen ya maming komen ora ana utawi saking kaum jalasu kang padha lungguh sapa kaum majlisan ing majlis wa tafarraqu lan padha pisahan kaum anu saking majlis walam yadzkuru lan hale ora eling sapa kaum Allah taala fi indal majlis illa ka annama tafarraqu angin kaya temen sedune pisah sapa kaum anji fatih himarin saking badangi himar. Nah kita dalam perkumpulan kok terus malih pisah tanpa imut marang Gusti Allah ini bahaya. Wakana lan ono apa lam yadzkur mang wong sing ora zikir marang Gusti Allah ngalahi ing atase kaum iku khasratun penolongso yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Intine pun uang niku lek semakin banyak lali marang Gusti Allah niku semakin nelongso. Ngoten mawon. Semakin banyak imut niki akan merengkuh kebahagiaan lebih banyak. Warawa sapa Ibnu Abi Syaibata ma min adamiyin ora ana ta saking anak Adam iku illa wali qalbihi angin iku ing dalem atine anak Adam baitani utawi omah loro. Fi ahadihima iku ing dalam salah sijine baitani al malaku ta malaikat wa fil akhari lan iku ing dalam omah liya asyaiton utawi syaiton. Jadi setiap anak Adam niku teng atine iku ana dua rumah. Salah satu ditempati malaikat, yang satu ditempati syaiton. Jadi awake dhewe iki nggawa omah sing dinggoni malaikat karo sing dinggoni syaiton teng atinipun awake dhewe. Fa idza dzakara mongko nalikane emut sapa Adam anak Adam Allah taala khonasa mongko mundur sapa setan. Lah saat wong kuwi mengemut marang Gusti Allah, setan iku mundur dari rumahnya itu. Lha digambarnya anak atine awake dhewe ku ana dua rumah, yang satu niki untuk dinggoni malaikat, sing satu dinggoni setan. Lah ketika kita iku imut marang Gusti Allah, imut mang dalam semua tingkah lo ya. Pokok kok tidak menyalahi agama, tidak menyalahi syariat itu jenenge awake imut marang Gusti Allah. Nggih, imut marang Gusti Allah. Lah lek ngoten niku khonasa mongko mundur. Maka saat hati kita on dumateng Allah, connect kepada Allah, lah niki setane mundur.
Wa idza lam yadhkur lan nalikane ora eling sapa Adam, anak Adam, berarti so awake dhewe menungso Allah taala ing Allah taala, wadha mongko nyelekaken sapa syaitanu setan mingkarahu ing cucuke setan fi qalbi ing dalem atine Adam. Wawas-wasin lan ngridu sapa setan lahu maring anak Adam. Lah ketika awake dhewe lali marang Gusti Allah, sehingga kita niki sering nerjang larangane Allah. Jadi setiap kita menerjang ya manhiyah utawa larangan saking Allah iku awake dhewe berarti jenenge ora imut marang Gusti Allah. Lah niku setane sing maju, malaikate sing mundur. Waro sapa Ibnu Hibban. Saya lamu bakal ngerti sapa ahlul jami ahline perkumpulan min ahlil karomi saking ahli mulya. Gila den ucapaken waman lan iku sapa ahlul karomi utawi ahli mulya. Qalu dawuh Nabi ahlu majalis dzikri yaiku ahline pelungguhan sing ana zikire. Ahlu majalis dzikri utawa hobi niki teng majelis zikir. Niki dawuhipun Ibnu Hibban wau. Jadi wong sing ahli zikir, ahli jamaah niki diarani wong sing mulya. Jadi mesti wong kuwi arepe mesti ngertosi. Iso cepet iso ora. Tapi dhek mesti paham bahwa majelis-majelis yang diridhoi Allah niki adalah hanya untuk orang-orang tertentu sing mulya. Karena majelis niku nggih sampun mulya. Wa rawayan riwayataken sapa Abu Dawud. Lan akuda yakti teman sedune lungguh ingsun ma'aku min sartane kaum yadhkuruna kang eling sapa kaum Allah taala Allah min salatil ghadai saking salat esuk hatta tatlu asy sehingga meledak apa syamsu srengenge iku ahabbu luwih demenaken ilaya maring ingsun Allah min an atako saking yen to merdekaaken arba'ata ing papat min walad Ismail alaihi salam saking Ismail alaihi salam. Jadi wong kok lingguh marang kaum sing zikir marang Gusti Allah. Saking salat esuk sampai meledai srengenge mang itu lebih menyenangkan daripada memerdekakan 4 saking turune Ismail alaihi salam. Niki sajane kan kinayah saking betapa walad Ismail atau turunan Nabi Ismail ku mulya. Sajane ora enek turunan Nabi Ismail kok dadi budak terus dimerdekakan ora enek ceritane. Mboten ada ceritane. Wa rawa lan ngriwayataken sapa Imam Ahmad dipun riwayataken ghanimatul majalis dzikri utawi ghanimah jarane majelis zikir iku al jannatu swarga. Lalunggan zikir marang Gusti Allah iku adalah swarga. Ghanimah iku jaraan perolehan teng majelis zikir niki ora ana kecuali jannatul ma'wa, tempat kembalinya swarga. Mulana alaikum bil jamaati dzikri. Awake dia harus menetapi dalam sepanjang hidup niki la iso kita masuk ke sebuah majelis napa niku majelis zikir atau majelis khatmil Quran atau majelis burdaan niku tetepi. Sebab itu adalah bondo sing sangat guna sing bisa mengantarkan ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Qala dawuh sapa Syekh Izzuddin bin Abdussalam rahimahullah taala. Wa hadal hadisu tapi hadis wa amsalulan sepadane hadis iku yulhaqu den temuaken bidarojatil amri kelawan derajat perintah zikir. Jadi sedaya sing didhawuhaken kala wau nah niki sebenarnya garis miringe niku awake dhewe disuruh ya mulya zikir, awake dhewe disuruh zikir marang Gusti Allah. Liana kula fi'lin krana teman setune saben-saben penggawean
madihau kan kang ngelem ing fiil sapa apa asyari'u syariat berarti agama au madahau utawa ngelem apa syari' fa'ilahu ing wong kang lakoni li ajli krana arai fiil utawa nglakoni mang au wa'ada utawa janji sapa syari' alai ngatasi fa'il bi khairin kelawan kebagusan ajilin kang ajilin iki saat ini lek au ajalin au ajilin iku utawa mengko dadi lek ajil iku sekarang lek ajil iku nanti yang akan datang fawa mongko tawa fiil iku makmurun den perintah bi kelawan fiil lakinnahu tetapine syarak iku tarot dada miter-miter syarak benal ijabi antarane nyebadani wanadmi atau wanadbi iki la ala suwab ni nadbi sunnah ijab niki wajib wanadbi niki la alahu niki lek teng mrene wanadbi la asline maknane getun tapi niku insyaallah salah mung kan ora iso nyalahne ngoten niku tapi teng mriki niki lek teng yai kula maknane la alahu wanadbi jadi ijab niki wajib lek nadbi niki sunnah niki la ala ngoten niku. Sebab lek enek wong aran kitab niki umpamane enten kekeliruan niki mesti lek benerne ngoten niku la alahu an-nadbi. Sebab mboten nyambung lek sebab semua perintah Allah niki kan diantara ijab kalih nadb. Antara kewajiban kalih kesunaan. Ngoten wala hadisu man teng mriki niki lek kula ngaos niki dimaknani la'allahu wan nadhu nadb niku maknane sunnah mboten nadmi nek teng mriki kan nadmi wala hadisu ta pira-pira hadis iku fi fadli dzikri ya ing dalem kautamane zikir iku kathiratun akeh lah hadis-hadis yang ada berhubungan kalih fadhail atau keutamaan zikir marang Gusti Allah itu banyak sekali. Dan dek wingi kan kumpul kathah zikir-zikir sing iso menyemangati kita untuk selalu ya melakukan zikir niki kan kathah. Lah ngoten niku itu cuma sebagian, sajane yo akeh sanget ngoten. Fa'lam mongko ngerti sira zalika mengkon-mengkono ahadis. Ya akhi sedulur wala tatruk lan aja ninggal sira al-dzikra ing zikir walau ma'al ghaflati sartane senajan sartane lali iki perlu kita mangertosi jadi aja awake dhewe iku meninggalkan zikir walaupun toh kita niku lali piye maknane la ilaha illallah awake blas lali sing diwaca maknane ora. Lha iku mboten napa-napa, tapi tetaplah zikiran. Dadi umpane sallallahu alaihi Muhammad sallallahu sampai lali sampai sing disolawati sapa ngono ki lali mboten napa-napa zikir. Iki perintahe ngoten no. Ya. Walau mal ghaflah senajan sartane lali ku zikir. Kala dawuh sapa imam Sahal rahimallah, Sahal Tusturi iki. Wasiru lan lumaku sira ilallahi taala marang Gusti Allah arojan khale pincang wa makasira lan pira-pira wong kang pecah anggotane manane pun ora stabil dadi kok umpamane awake dhewe niki sakjane pemahamane ngeten dadi siru ilallah arojan wa makasira senajan awakmu iku pincang senajan dingklang iki mlaku menuju Gusti Allah. Ya sartane pincang kuwi mang. Sebab lek awake dhewe ora mlaku krana gara-gara pincang ya ora tekan-tekan. Semonten iki masalah zikiran. Kan lali apa sing dizikiri ku kan sebuah kepincangan to. Tapi tetep mlaku walau mal ghaflah niki tetep zikirana. Awake dhewe senajan ndak iso ndak ro maca Al-Qur'an ku maknane apa ya macanen wae. Iki lho walau mal ghaflah niki. Sebab ya Al-Qur'an iki apapun bentuke mbuh
iso mbuh ora iso makna iku tetep oleh ganjaran. Tetep oleh ganjaran. Semonten niki nggih niki Imam Syafi'i Tusturi dawuhaken jelas, niki wong sing wis makrifat, wong sing wusul marang Gusti Allah. Siru ilallah taala arujan wa makasira. Wala tantadziru lan aja nganti-nganti sira kabeh asihata ing waras. Fa innan tizara sihati mongko temen setune ngenteni waras iku batilah nganggur. Aja sampai ngenteni pincange waras terus malih wis normal terus baru ngibadah aja. Wis to ora patek cetha-cetha ibadah lah iku ya awake dhewe iki ya ngibadah. Senajan salat ora patek genah ya salat to. Mulai para wali-waline awake dhewe niki wali-wali songo ngoten niku wis salatolah senajan rubuh-rubuh gedang. Artinya ngoten ya pancatane ya ngeten-ngeten iki lho. Cuma dijawabne ngoten niku, wis Kang awamu salat lah senajan rubuh-rubuh gedang. Rubuh gedang iki melok gruduk salat ya melok salat. Ngoten niku. Sami maca Quran salah lah ya maca. Anggap ae awake dhewe iku zikiran ngoten mawon lho. Wis zikiran kaya ora dosa. Lho ngoten lho. Enteng mawon. Dadi awake dhewe maca Quran wedi salah. Ya malah salah. Maca Quran ya wis maca ngono ae. Wis salah penting rada banter engko lek salah lek dibenerni. Padha tadarusan. Mosok si A maca darus salah ora enek sing benerne, ora ngarah mesti dibenerni. Lah iku jenenge siru walau arijan ngono kuwi. Ngenteni bener apa? Ya ora ngaji tenan. Nggih, ora ngaji tenan. Wis ya wae lho diniati zikir wonten mawon. Nggih. Tapi ya tetep oleh ganjaran maca Al-Qur'an kok. Aja kuwatir. Lah niki termasuk dalile sing ngeten-ngeten iki. Sebab awake dhewe umpamane maca Quran ngenteni iso, alah iya lek umure dawa. Iya lah awake dhewe iso mampu ngaji, benerne Al-Qur'an ora. Malah ra maca Quran blas. Ngoten niku. Dadi walatan tadiru sikah fa innan tidara sikah biatola. Aja ngenteni waras, aja ngenteni bener. Ning kula ngenteni waras ya jenenge awake dhewe iku menyanyiakan waktu. Ya batolah nganggur. Sebab niku apapun sebuah aktivitas lek iku ing dalam masalah agama iku wis sak mampumu iku lakoni. Ngoten mawon niku lho. Sak mampumu lakoni aja sampai ngenteni sempurna. Awake dhewe ora lek sempurna. Wong pinter olah mawon ya tetep macane ihdinas siratal mustaqim njaluk ditunjukne Allah teng dalan sing bener. Berarti awake dhewe iku sedaya kan rumangsa sajane kan memang bener-bener rumangsa ora iso, ora sampurna. Mugi ya Allah lho, lek maca Fatihah mugi ihdinas siratal mustaqim. Duh Gusti Allah, panjenengan tedahaken kula as-siratal mustaqim. Ing dalane mustaqim sing lurus. Dadi siratal mustaqim nek donya iki wis enek. Ora nek kono tok siratal mustaqim niku. Mung siratal mustaqim nek donya niku alladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi walad. Dadi awake dhewe niki nglakoni kados napa ingkang dipun lakoni wong-wong sing wis oleh nikmat saking Allah. Lah diterusne munasiddiqin wa syuhada wa sholihin niku. Dadi awake dhewe nderek lelampaipun ulama-ulama ini harus sebuah keharusan. Sebab itu adalah menuju siratal mustaqim. Lek awake dhewe bener-bener iso nderek ngodam ngladeni piantun-piantun sing wis bener-bener diparing nikmat Allah menika lan iki awake dhewe esuk ya iso nemoni siratal mustaqim dalam keadaan aman ora kepleset ngoten lho. Dadi teng donya niki sampun wonten siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Diterusne lek teng ayat niku minan nabiyyin wa syuhada wa sholihin iki bener-bener wong sing menapaki jalan yang lurus ora bengkok. Ngoten nah. Di awake dhewe ikut iku mawon. Lek sak mangke ikut sing paling cedhek sinten? Lek para nabi awake dhewe ora menangi, para sahabat awake dhewe ora menangi. Para Imam Ghazali ya ora menangi.
kabeh sing dimenangi ya imam utawa tokoh masyarakat yang sing terdekat di kampungmu, di desamu yaiku ikutana. Sebab ulama-ulama sing manhajnya niki ulama salaf ala ahli sunnah wal jamaah iku kena kok gandoli. Lek ngongkon zikiran ya zikirana melokno. Lek enek jamiah tahlil ya meloko. Iku adalah lampah-lampahipun ya warasai anbiya. Sebab ulama niki warasatil anbiya. Sing terdekat sapa? Lho umpane jenengan manggone nek kene terus golek tokoh sing adoh. Ya ora patut. Maksudnya urus awake arepe ngaji ruwono adoh ya lek sik awake dhewe repot, repot. Ya golek ae ulama-ulama sing ada kaitannya dengan ulama-ulama sing ahli sunnah wal jamaah ini pun cukup, ora usah ado-ado, mboten usah ado-ado. Itu sama ya menunjukkan bahwa mereka-mereka pun niki menapaki jalanipun para nabi-nabi, para sahabat-sahabat, para tabi'in, para ulama salaf sing langsung ketemu marang Kanjeng Nabi. Lek teng mriki diarani ahli sunnah wal jamaah, lek cara jamiah diarani NU. Iku persis ora sama mamang. Ora usah golek dalil jenengan, wis to nderek mawon. Dalil urusane pengurus-pengurus NU. Jenengan golek dalil ora wayahe, engko didalili awam ora ngerti. Ya, tapi ulama-ulama kabeh enek dalile. Dalil tenanan teng Al-Qur'an, teng hadis, teng ijma, teng qiyas. Ora usah ngribut awake dhewe, pokoke nderek lelampah ngoten mawon. Di masalah dalil hujah candaan niku bagiane pengurus-pengurus. Ngoten. Nggih, jadi monggo kita antepi, ya kita dereki saestu, nggih ulama-ulama sing memang bener-bener ditancep Allah menjadi khalifah teng setiap dusun-dusun sing kita panggeni. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal